Loh, Mas, kuwi ngopo? Ora apa-apa. Iki apa tadi? Saiki wis cukup. Aku wis ora kuat urip kaya ngene neh. Aku njaluk omah iki didol, duite dibagi rata lek urip Dede. Apa? Kowe njaluk omah iki didol, aku kerja nyambut gawe saben dina. Duwite nggo apa? Nggo bayar listrik, nggo bayar ledeng, nggo tuku gas, nggo tuku lenga kanggo mangan kowe kabeh. Uripmu wis tak tanggung saploke bojomu nganggur. Iso-isone ku meni ngono. Terus kaya iso lho kok njaluk warisane dibagi. Ibumu ki lho jek urip Sin. Ibu ora pengen ono ribut kok ngene. Awake dhewe iki keluarga. Bu, aku Dadi wong kok gak tau